Halo Lur, kembali lagi di channel Chance Autosport. Dino iki aku bakal bagino tips servis motor matic sing kene Lurian. Mestine wong-wong para mesti duwe motor matic dienggo kerja, buat dienggo pacaran, buat dienggo liyane lah. Nah, aku pengen bagi-bagi tips ini. Iya caranya servis, jadi gak usah ribet marah bengkel, karo ben gak terlalu kakean pengeluaran biaya. Alat-alat yang dibutuhkan, yang pertama kunci pas, T ukuran 8, sembarang tipe iso, yang penting ini pas terus stang kunci sok karo tracker. Ini ning online shop lagi lor, harganya bervariasi, iso milih sesuai apa yang bukan. Beralih 3 plus. Oke, langsung aja eksekusi. Varian Honda baut sing yang paling ngarep iki ana kunci ukuran 11. Sebagian buri ana kunci ukuran 17. Langsung aja. Dan panpel motor matic beda-beda. Ana sing carane nganggo sabun cair ngresiki, ana sing nganggo bensin, bahkan ana sing nganggo semprotan khusus yang cuma disemprot nganggo kompresor. Hasilnya kurang bersih. Dan mending disemprot dicampuri bensin atau sabun cair. Untuk panpel sebenarnya gak usah tekan perawatan ya, paling cuman diresi sela-selanya gini ben gak rusak kayak gini, mending diketok-ketok wae. Engko urusnya dilalap dhewe. Ini perlu diketahui loh, jerone blok kiri matic itu ono sebagian barang sing besi, ono sebagian barang sing nah nek nggo perawatan barang sing besi mending diresiki nganggo bensin. Dan nek barang sing ion iso nganggo bensin utawa nganggo bahan sabun cair maksudnya.
Oke lur, nek wis bersih kabeh aja lali pasangi grease. Iki penting nggo motor metut ben supaya gak selip. Puli-puli sisan dikai grease. Soale grease saya mentek ben gak kocak bakal. Aku no tips lur. Gua awakmu nek do masang lur. Roller iki ana rong bagian. Bagian iki ku bagian sing arep, iki sing mburi. Nek masang aja sampai kualik ya. Soale engko mesti abane kocak. Kaya ana kriki. Aku iki nganggo roller ukuran 100 gram. Tak oplos sampai roller standar, makanya warnanya sing telu iki beda. Warnane nyeni abang. Wis langsung ditutup ae. Banget cilik fungsine sing ning nguri kene iki nggo ngreketno ben supaya dene munggah bali cepet. Semakin kocak semakin ndang rusak roller.
cara sing mending daripada kowe kudu nganggo bensin. Kenapa ora untuk bensin? Soalnya ini jero iki kono misalnya buat spot bensin ini kan hilang terus sing tinggu nyaring rosan gak ono. Ojo lali subscribe, like, komen, terus share video ini. Sapamu video ini berguna awakmu karo kanca-kancamu. Oh ya, matur suwun.